Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyat lirada illa ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratin al-qutub syamil maqam al-ghathil azam sultan al-awliya Syekh Abdul Hasan Ali Asyadri. Wa ila hadratin mursyidina murabbir hina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadratin masyikhina wa ustadzina mu'alimina wa walidina. Khususan masyayikh Darat Al-Hasaniyah. Wa ila hadratin sahibat al-kitab Jawahirul Lama'ah Syekh Misbah Mustafa Ausulihim wa furu'ihim al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi fid dharain amin. Sahabat Abu Hurairah dawa, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ataahu Allahu malan falam yuaddi zakatahu mathala lahu yaumal qiyamah syuja'an aghra'a lahu zabibatan yudawwiquhu yaumal qiyamah thumma ya'khudhu bilahazimihi yani ashtaqahu fayaqulu ana maluk ana kanzuk thumma tala qawlahu ta'ala Bismillahirrahmanirrahim wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlih huwa khairal lahum bal huwa syarrul lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah. Al-ayah. Artinya Rasulullah SAW iku dawuh sapa wae wong kang den paringi arta dening Allah taala nuli ora gelem mewehake zakat Allah bakal jelmaake arta iku rupa ula bothak kang ana cenggere loro den kalungake ana ing gulune besok dina kiamat. Nuli nekek gulune nuli ula iku ngucap, aku iki arta sira. Aku iki arta kang sira lumpukake. Nuli Rasulullah SAW maca ayat sing unine wala yahsabanna alladziina yabkhalun bima atahumullahu min fadlih. Al-ayah. Artine wong-wong kang padha medeni kanugrahan. Wong-wong kang padha medeni kanugrahan arta kang den paringake marang dheweke iku padha nduweni penyono yen arta kang den medhite iku bakal nyenengake atine. Nanging arta kang den medhite iku bakal nyusahake dheweke. Wong iku bakal den kalungi arta kang jelma Allah mau. Kang den medhite iku. Besok ana ing dina kiamat. Apa ora percaya? Yen ora percaya, ora susah ngaku wong Islam. Yen percaya supaya den buktiake, yakni supaya padha zakat. Jadi bolak-balik apa wae sing dilakoni awak dhewe selama ning donya iku ya duwe konsekuensi dhewe sampeyan ning akhirat. Misal ana wong sugih selama ning donya, ana wong laras selama ning donya, ana wong ora duwe dhuwit ning donya. Ana wong duwe dhuwit selama ning donya. Ku ya kabeh duwe konsekuensi dhewe. Oke, jelas to? Nek saumpama ana wong duwe dhuwit, gamane duwe harta, sugih lah gamane ning donyane. Tapi dekne gak gelem nglakoni ibadah sing berupa zakat. Gak gelem zakati hartane. Hartane sak pirang-pirang tapi ora enak sing dizakati. Hartane wis ngluweni nisab tapi ora dizakati. Iku sampeyan ya enak tanggung jawab dhewe. Ning kene dawuhna sapa wong sing selama dunya dekne gak gelem zakat padahal dekne mampu gamane. Utawa duwe akeh, hartane akeh tapi dekne gak gelem zakat.
Maka sok mbene akhirat harta-harta iku mbah iku dhuwit lah kemane. Iku sok mben bakal njelma dadi ula sing dikalungno ning wong iku mau. Wong iku, wong sing selama ning donya dekne duwe dhuwit tapi gak gelem zakat. Iku sok mbene akhirat duweke bakal dikalungno ning gulune. Tapi ora rupa dhuwit, melainkan rupa ula. Iki wis kersane Gusti Allah, wis kehendake Gusti Allah. Duwe utawa harta-harta sing selama ning donya gak dizakati, sok ben bakal jelma dadi ula tur dikalungno ning wong iku mau. Ayat-ayat Quran lan dawuhe Nabi Muhammad SAW kang nerangake sifate neraka iku akeh banget. Kang apik iku yen den ukur karo akal ing donya iki ora bisa den trima. Nang kanggo wong-wong mukmin kang murub imane, kang kanggo nampa dawuh Quran lan hadis iku ora akale, balik imane. Iki mbah iku dawuh Al-Qur'an, mbah iku hadis. Iku sing ngekei penjelasan tentang hari kiamat iku akeh. Sing ngekei penjelasan tentang akhirat, tentang swarga, neraka, iku akeh penjelasan ning Al-Qur'an atau hadis ya. Tapi ora kabeh perkara iku pertama perkara-perkara iku mau sing hubungan karo akhirat. Iku gak iso dinalar karo logika dunia. Yes, balik di wingi dijelas bahwa logikane menungso sing awak dhewe nggo saiki iku gak ngarah gak ngarah ngatasi kanggo mikira perkara-perkara akhirat. Kenapa ngono ya balik perkara akhirat itu perkara sing sangat-sangat luas. Sedangkan logikane menungso itu ada logika dunia sing sifatnya terbatas. Maka dari itu ya sangat-sangat gak cocok kalau umpama awak dhewe mikira perkara akhirat dengan logika dunia. Makanya awak dhewe sebagai wong mukmin, terutama wong mukmin, iku ojo terlalu mengandalkan logika. Ya untuk mengandalkan logika, tapi nek wis masalah karo akhirat, masalah karo hari kiamat, karo perkara-perkara swarga neraka, iku wis gak iso di logika karo logika dunia. Melainkan apa? Ya melainkan awak dhewe sementing iman karo perkara-perkara iku. Maka nek awak dhewe melogika utawa dipikirno nganggo logika iku iso-iso bahaya karo imane awak dhewe, berdampak negatif ning keimanane awak dhewe. Mulane kanggo wong mukmin iku sing penting iman. Wong Islam sing penting iman. Gak perlu nganggo logika ya mergo ora tok. Soalnya iku sapa wong kang nanggapi dawuh Quran lan hadis kang gandeng karo sifat neraka kanthi iman kang murup bakal duweni rasa wedi kang akibate gelem urip setitik kang akibate gelem urip hati-hati. Nuli gampang lan enteng lakoni taat marang Allah lan utusane Allah. Senajan wong iku wong jembel gandeng karo masalah iki aku perlu ngelingake marang para muslimin jembel kang den sebut awam gelem nrimo dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing unine asqal asriya man ijtama alaihi faqrud dunya wa adzabul akhirah rawahu Tabrani. An Nabi Sa'id artinya wong cilaka kang paling cilaka yaiku wong-wong kang fakir donya lan disiksa ana ing akhirat. Awak dhewe sebagai wong mukmin terutama terlebih awak dhewe iku wong-wong awam. Iku golek amane aja mengandalkan logika. Jadi ning ajaran-ajaran saiki iku enek sing terlalu mengandalkan logika, enek sing terlalu wis karepe. Mana
awak dhewe golek luruse wae, sing penting awak dhewe iman, sing penting awak dhewe percaya karo hari-hari kiamat, karo akhirat, karo siksa neraka, karo nikmat-nikmat ning swarga. Iku sing penting awak dhewe iman. Aja terlalu dipikir loh. Napa ya mergo apa jenenge ya mergo nek awak dhewe gelem menjalani kehidupan dengan iman, dalam artian gak orang mengandalkan logika, iku insyaallah awak dhewe ayem oleh taat, ayem oleh ibadah ning Gusti Allah. Perbandingannya kan sangat-sangat jelas antara wong sing urepe nganggo logika, iku luwih mikir-mikir kan mesti daripada wong sing urepe sing penting iman, ya kan sangat-sangat berbanding jauh. Maka awak dhewe kanggo mengatasi ben awak dhewe gak goyang imane iku. Ben awak dhewe tetep taat, tetep istiqomah ibadah ning Gusti Allah. Iku ya sing penting iman, sing penting yakin. Mbah iso dinalar ora wis karep. Sing penting aku yakin gimana ngono. Maka ya bolak-balik logika dunia ya. Logika dunia itu sangat-sangat gak relevan nek kanggo mikira perkara-perkara akhirat. Kalau aku ya sing penting iman wis. Wong jembel bisa duweni semboyan. Senajan ing donya ora sugih, ora dadi wong kang kuwasa, ora dadi wong alim kang pinter omong. Yen ana ing akhirat besok ora disiksa ana ing neraka. Ya awak dhewe sebagai wong awam iku ya gak usah neko-neko logika perkara akhirat. Awak dhewe kudu duwe cekelan minimal nek ning donya gak duwe apa-apa, sampe nang akhirat ora disiksa. Yo sampai awak dhewe wis ning donya gak duwe apa-apa, ijek melogika satu hal sing hubungane karo akhirat, malah double-double gak penake. Ning donya gak penak, masa ning akhirat gak penak sisan. Kan yo sangat yo ora penak. Mulane awak dhewe yo njogo kelakuane awak dhewe. Tetep njogo atine awak dhewe supaya iman, supaya tetep yakin. Gak perlu ngrungokno omongane wong, iki ra iso dilogika, iki ra iso masuk akal, gak perlu. Sebenarnya awak dhewe kudu yakin. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.